Megegek uget sadurita lae. Nuwun sewu Ndara Puntadewa. Kula pun Semar Badranaya saged ngraosaken kados pundi awrating sesanggan. Jejibaning kang badhe mangsangkul mongko dadi pengayomane wong sak negara Ngamarta. Ning sampeyan niku satriya. Satriya niku kudu bisa gawe tentrem, aja malah gawe tintrim. Satriya kuwi kudu bisa gawe pepadang, aja malah gawe kawulane padha nemahi panandhang. Gus wadananira layu umakucam rahnya marak kami Kakang Semar Badranaya rumangsa jibeg-bebeg kaya wis pantok pepuntaning tekad. Rampunge para Pandhawa ambadati Wanamarta nalika semana. Satemah Pandhawa pikantuk kanugrahan negara Kencana ingkang nama negara Indraprastha ya ing negara Ngamarta. Lan uga para kadang sinengkuyung dawuhe Kanjeng Ibu Kunti miwah para sesepuh paring dawuh lamun ta Puntadewa